pemasangan siling. Iki siling, siling apa jenenge iki? YouTuber saya ini. Oh, si pemasangan siling, siling besi, siling baja. Siling apa sih jenenge iki? Oh, eh? Axelon. Oh, siling Axelon. Oh. Sap-sapan 10.000. Telung dino siap. Mulai kaji. Bonus tiket pesawat. Masang gantungan sebelah sudah siap. Asal gabungan Melayu sama Jawa Tengah. Ini silingnya yang belum pasang. Ah, ini Bapak Udin nganjuk. Banjo. Lagi banjo, banjo. Pemasangan siling sel minyak Caltech. Pokok Sena, Pulau Pinang. Oh, pemasangan siling. Bose iki wong ndi? Bose iki wong ndi? Degan. Wong Degan. Ambe wong Degan Pasir Putih. Oh, Degan PP. Sing sampean wong ndi? Wong ndi? Oh, Indonesia. Tulungagung. Ya, Tulungagung ta. Solo. Solo. Iki Solo. Sing tengah iki wong Melayu. Bose sapa jenenge? Jairi. Oh, Bose. Eko sing kak sing loving. Sing celana apa sing helman putih ku Bose. Anak Bose kong. Anak ibu. Iki siling apik-apik diketok iki kabeh iki. Bagian pemotongan nih. Tinggal kasih kawin, slep. Siap. Oh, cepet iki koyo ngene kok. Duit tok iki. Mulai kaji iki. Siling pasang NA ngene nang sak kaki ini. Sak kaki ini 5 ringgit. Iki lho. Oh. Iki bagian pemotongan ini. Pemotongan. Siling apik-apik dipotongi. Action to. Oke, thank you.